Dek. Waalaikumsalam. Sampe nang tas kondi magrib ae magriban ra balik-balik. Ya aku mau sing nang kancaku lho. Oh, sing magrib yo ra balik-balik. Lali iki mau. Lali-lali ya. Wae apa jenenge? Oleh undangan Yasinan lah yo. Ya Mas magriban yo urung lho. Ya hukum no, bar iki tak adus ah. Engko aku ora mangan sik engko. Engko oleh undangan engko sanane kuwareken. Wis mane-mane lho ra dipangan. Ya lho. Jeneng wong sedekah ora dipangan iki mane-mane. Halo. Temanku mak karo apa? Ya mbok. Lek mangan njaba, Dek. Iku cacangku makmu karo apa? Lah aku lek metu lek ora enek sampean lho, Pak. Ya nganu lho, GrabFood nih. Ora iso GrabFood. Waduh lek lho. Ora iso GrabFood ta. Ini goreng ondok kuwi lawo. Harus sambel. Telung dina sambel terus lho. Telung dina sambel terus. Sambal lado kan ya enak. Engko metu karo cacah wis. Ngenteni sampean berarti? Ngenteni sampean. Ya ora usah ngenteni aku kok bengi. Cilek aku lek dadakan doglok. Dadakan doglok ning sing ngene wong Yasinan. Lah aku metu karo cacah ya ora wani to yo. Ini kidul-kidul kene kan ya nek bakal panganan. Lalapan. Goreng. Enak lho. Anak tapi cukup kurang. Lah apa? Apa ya? Saya bingung kok tak pikirin kowe. Ya melok Yasinan. Ora usah bingung lek melok Yasinan. Magriban. Tak magrib aja ya.